Singapura Indonesia. Bu, kok kiri ke Singapura Indonesia kan pas sepeda motor meralecek motor lu. Kayak BPJS lo operasi lo. Sakit lu sombong lu praktek BPJS. Njer kepiye? Balik kowe kan aku nang kebanjiran. Aku kan ya orang gawa mantel, orang hujan-hujan gak gawa hujan-hujan lali aku akhirnya aku kembroh ya kembroh terus pikir orang aku mikir nganu kok apa ini jenis dutih ini mbokku dan toko omah aku nak sepeda aku yang mbok kok ini mbok saiki nah terus baru akan pedaan ini tak dekat aja iya terus hujan ya tak dekat terus mari ngono gosok ngono tenang kebelah terus lali lali tenang gosok bertangi turuk wis toko omah wis saya tak belok kaget aku lah kok pukul naik toh belanya operasi gaya BPJS numpak sepeda motor ke Singapura tenang nak mak tuh gudi kalau gue pak mitok digonpil ajar tukulane kuwi lho tukulane malah balik lanane jadi daging tumbuh kuwi lho oh daging tumbuh berarti ya tumbuh kan ngono anu apa sok bener kata bener. Tapi enak lho sing seneng niki sing rasa-rasa seneng karo Mbak Manuhara piye lho. Kalingan kelingan jaman nakon jaman nomane sing ngendang niku pekaramane kados jenengan niku. Oh iya bener-bener masa niki nggih. Tak senani kuwi mbiyen rol. Rol kendang nang ngendi-ngendi ngetoke lodro ngetre to bak banci dadi gendak ni jene banci tok pek ana kuwi nyoto-nyoto. Nggih. Kowe uji nang imane bener ya kuwi kuat apa ora saiki jerene wis menep atine to. Aku gak bakal wis kego enak banci ayo kaya apa jajal cedak ana ambungen. Masa ya ambung. Lah piye? Wis ra metu untune no. Ngajar. Citane lho untune senek iki cara peda motor romantik. Tanpa gigi. Oh jenenge ngono lho masamu kaya ngono yo. Pacare yo oke. Bintangnya bari yang ngendi. Ya disapa to. Selamat malam. Selamat malam. Mas Mario. Mas. Aku jek wis gak aneh. Gak efek basi kok menung ae. Lah nang wis sampe tuh seterume kok. Nang ini wis ketek mangan klenteng. Apa? Wis tuwek ra iso ngalor. Kalau saiki lek menurutmu, menurutmu ya, menurut Pak Nanya kalau Pak maknanya kalau Pak Dalang kan mesti saya metu seturme Pak Dalang berarti lah kalau saya nyambung Pak Dalang Aco, Pak Dalang ingin saya sebuah anan ke aku ngapa, sebuah anan ke Mbak Manuhara, nanti ketemuan ya di Hotel Palapa. Oh, Palapa, modelmu gaya ini gaya kalau saya ke Palapa. Aku kayak ini semampir dia ini. Gak ikut nonton semuanya di lah. Malah molas ya. Kalau saya gigit tak terusnya itu paling USB 25. Tapi sayangnya tutup tak delok gitu tipe-tipe teh jejak ya serai. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Negara ini udah menutup semuanya lokalisasi. Saya sangat bangga sekali. Kamu sekarang menjadi sukses. Alhamdulillah. Rias kondang. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Sekarang saya udah nggak seperti itu. Alhamdulillah. Berarti wes tutup gak buka. Aku orang kurang akal. Buka nih komplek. Sora. Terus buka di neng mah. Tadi rusak. Maksudnya buka riasan kuwi lho, rias dekorasi. Oh iya iya jadi berarti kowe buka rias karo dekorasi wis nyapo ta komplek ni nyapo. Saiki online penak kok. Lho lho iya iya. Kowe jaremu wis insak. Lek yo insak mantep riase dekore online ngono lho. Pikiran tuh harus yang positif ya. Iya iya bener-bener. Lur sampe Mbak Rusi niki mbok keneng bang kebo bawa apa sing ketoke ada nuansa kewanitaan. Niki estu sagede klasik-klasik ya toh. Ini iki gendeng sedoyo saged conto. Kula niki mari nalu kula niki trahne pancen sinden ayo yo yo. Apa sinden aku iki? Asu. Asu iki kan ono tegese. Jenenge wae Manuhara Aswanti. Manuhara kuwi ana tegese. Manuhara apa Manuhara? Manuhara. Oh Manuhara. Manuhara kuwi ya ana tegese. Manuhara ki udel mendhuwur Manuhara, udel mengisor manuk ukuk. Sing ngendali sajae bahagia. Aku
kelanganane kok gara-gara WA-mu ngono kuwi. Engko ngono WA-mu aku ya, Mas. Iki mang lan tak HP wong HP-ne bandem kire kok. Iki mang gak ngucapne terima kasih sama tuan rumah. Nggih, matur tak minta dan sono. Iya lali-lali. Nyuwun pangapunten. Malam ini tuan rumah sudah mempersiapkan hadiah khusus untuk presiden. Alhamdulillah. Aku ya kreatifnya sinden apa ora? Kowe dicepaki. Apa? Apa? Aja mung. Wis, tak omongi saiki. Iki sing kuwi mau khusus kanggo sinden-sinden. Iya, iya. Khusus Pak Pito ada sendiri. Ah, Mbak Manuar ya lek dhewe. Pacul. Pacul gawe operasi plastik ge macul. Masa operasi gawe pacul cerok. Ya, terima kasih Pak Haji, Bu Haji. Ini semoga lancar bisnisnya. Amin. Di Bali, dia bos neng Bali. Yes, gak tau nyang-nyang. Terus Manu harap kena regone tuku. Kusi per regone tuku. Kurang mana ini kok seenek spesial dari ibu. Oh apa? Ya, saya aku Pak Haji pokok duit mbak aku mbak kue. Oh gitu, gitu, gitu. Pak Haji cepatnya sawer, kagak usah kusi dan menawat. Masa Pak Haji. Lekas, lekas, jatuh, jatuh. Masa Pak Haji itu yang janji. Ambil. Kalau orang maksudnya doyan, maksudnya nyanyi bersama. Ya doyan, orang ganti. Oh, tapi ini mesti pesen mana? Tidak usah pulang, Mbak Lucy. Ya, ya, Paul. Di dilat-dilatan kira aku nanti. Aja ngono, aja ngono. Aku, ya, aku. Ya panggang ngadek nek pipis. Aku mau ya duding iso kuweteng. Sedenge Pak Haji iki lho iso kuweteng. Lah kowe pipis nang ngono. Lah aku pipis buka kowe. Terus iki nek lho aku ra ngerti ngiso to. Heeh. Truk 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 truk. Lah opo nek? Bae cidoke murep kuyuan. Cara cepet. Eh, lha nek lawan buku ta iki, oh. Mulai patok jeruk ketok. Gara-gara apa ya, Mam? Sepal buah. Eh, kalian nih. Bokok lu kok kejiman ini, bokok mana kudu? Ini atom. Kemarin gak ngasih dong, gaya susu. Ini ditanggap sombene. Ya, saat ini sini pelendungan, sini kemul selimut. Ini spesial buat teman-teman sinden. Terima kasih dari Bu Haji, Pak Haji. Oh ya Allah. Yeah, dari temanten berdua. Saya buka saiki to. Engko enak teko omah. Itu daging kurban kuwi jelas. Yogane derek. Yogane kok nganu dhewe neh kok dikai. Terima kasih Bu Haji, Pak Haji. Lungguh kok terima kasih. Kowe kok wis diwene wong mek iki aja. Ini kocok untuk jaga kebersihan. Nek gua sampah, para sekarang masyarakat semuanya jangan sembarangan. Kudu di sekarang harus mengurangi bahan-bahan dari plastik. Jadi seperti itu disimpan. Kayak api. Lah simpan nang ndi? Tak simpan kok. Kuwi mau wis bingung. Aku lali Mbak Yu bajuku blutru diomongi lek seragame blutru. Teko kene klambine lali kon nggawa sak lembar kuwi akhire sumpele susu dhek lali ra iso dilebokne. Iki lho sumpele tak didoi sumpah. Iki lho sakmene kok susu. Ya aku ki anggiku ya ben kok emok mbot nutno sewu nggih. Ben kita mangkah. Anggit kula nggih mboten ah aku mosok kalah karo Yulusi. Yulusi mangkah-mangkah kok mosok aku ora enek aku ya. Iya. Iya. Hah? Mangkah-mangkah. Masa aku kok ora enek lho. Masa tak sumpene mboten sedeng e. Terus? Teko gedhen nggih, mangane kula nah ndamel kresek mawon pun podo. Kake tang gedhi sisih kaya tumor. Iki sik apik sing didedele kresek biasa nek kebo diuntel-untel. Oh, iki aku ndak sak semen. Lah semen kok diumpulne mriki, bareng karo kentek.
Masak semen kamu cocoran kok piye. Tapi baru sih kan Bang Jopi tentang apa sih? Sing klasik kan tuh. Klasik nggih, Pak. Klasik, ha. Spesial buat kedua mempelai. Anggame apa, Dok? Setia tuhu. Oh, setia tuhu ben atau truntut tansah setia tuhu mantene ngono. Selamat menempuh do baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi enggal-enggal pinaringan putra ingkang soleh. Piye ta? Lanang aja metu wae. Tetra yo lanang. Ini kan yo golek uang. Bawa ini jangan taken gih. Terus pindit rane Pak Minto, jangan bujut wedok toh Pak Minto. Kurung ngerti lah bedorok kalau ini metu. Eh terus ke Nemas itu Nanang, suruh Nanang Asik. Ini dia ada kunci, ada ciri khas tersendiri lah. Jenengan pengen nyuwun suaranya metu wedok lah Nanang. Ini kunci ini. Kunci ini beribadah. Lek sikile niku rapet teng mriki, iki suarane metu wedok. Halo. Lek nyuwun sewu tok kare niki dijembengeten. Halo. Badhe munggah kan padatane lari-lari ngene kan pipis riye ke kamar mandi. Lho sono nyuwelo nyelo ni. Kula kan langsung mlebu nang sting. Ayo bareng-bareng. Ora ngerti yo nek aku lanang. Aku ngadek nang kota dia langsung nak prok. Yo se aku lanang aku yo. Lah aku wekel nang iku ndek kolomben nika to. Heeh. Wong tanggapan niku teng lapangan. Lah wong sono ngoten niku ke kamar mandine tiyang ngoten niku lho. Ya tinggu masa depan, aku surah, alhamdulillah. Oke, tak kasih riasan, alhamdulillah. Sedulur itu lagi, sobek ini, alhamdulillah dicalak ngiloro kidul. Oke, nganu niki badhe dalam ini loh. Kurang kok, nganu niki badhe patos dalam, gian.
kalau saya kan dalam temriko. Gak. Pak film nyideni Pak Ayu. Ora sudi. Film Pak Ayu ora saya. Sing ngeri sak. Ora saya awakane ana kok saiki intine dagelan. Matane ra dingi kok lewe tubruk. Lah aku mesti kok aja wae pokoke saiki dagelan lek dagel urip-urip Pak Ayu aja. Aja mati-mati yo. Tenang aku. Terus wong saiki bowo. Kapan tinggal sak rambutin datang ginggang sak rambut orang gawe te nenek-nenek rambute terus piye kok blundus datang ginggang sak rambut no blundus ngono kaya ora apa-apa dalem sampeyan kok ndak ngomong wis ben sak cangkem-cangkem dhewe kok nek kok saya marang sikile iya yo datang posisi sikil begagah. Ora mung sakit to. Wong cirine sik swara wedok niku isane mingkung ngene isane ada penekanan dari dalam. Oh. Dadi prepet-prepet-prepet dari. Ya tadi suara lanang karo begagah jajal. Begagah sing ngombo. Lamun. Dicintingke begagah. Gelut to piye lah? Kok lanange kok ora wangu. Sabar. Wis tak pesen aja ngamuk. Harus sabar Pak Minto kudu sabar. Awak dhewe koyo ngono yo. Kaya tanggapan koyo ngerek nang iki salah. Iki duwe layar to. Aku ya kuliner yang gubuk kayak gini. Eh, kalau NKG saya pari. Ayo terus kita ayu. Lamun. Nah, ayo mau geblok pari tenang loh. Masa aku udah beli itu. Ya, Pak Minto ini ngerek. Ayo aku sing ngerek kalau sing lumpuk nih. Orang, aku tak ngasak wae. Yo, suara putri. Cuman kiyong ini. Gue lapang loh.
tanggapane alun-alun kok. Ini itu model terbaru. Awak iki kan pun biasa to terok-terok. Ternyata iki lak dereng. Lah nggih. Iso nek iki guru mataku esuk gawe kados keterang. Iso mataku arep nyingkap kok. Darane sing arep peduli karo kowe iki sapa arep matamu nyingkap arep matamu jempale oleh sing gagas kecuali nek Naryo kae. Ora apa-apa aku mung gawe tak pedalangi ya Pak ya. Iya. Nek bojone palang merah Indonesia ora yo golek aku. Kowe iki wong ngendem ki trambul. Ora apa-apa timbang sampean ora gelem. Loh, ya ora sudi aku lak wedok. Heh, wedok ta. Lah ya nek gelem sing gelem kan mesti banji kok. Iya. Regane ora hamil. Iya. Ibarat makanan itu nek banji apa? Ayo ibarat makanan nasi goreng. Ora. Apa? Nek wanita-wanita iki biasa kan wanita biasa iki jenenge umpama panganan nasi goreng biasa. Nasi goreng biasa. Kalau saya kan wanita spesial. Nasi goreng spesial. Nasi goreng spesial itu kan harus pakai telur. Aku yang ngono aku wanita spesial. Pakai telur. Sosis satu. Iya. 25.000. Iya. Kuwi lho, kuwi. Mantap ae. Kok selawe lho, Mas, Mas. Jadi mau langsung kemarin tambah selawe. Ini Pak Dek. Atur ceketing hati jangan nyelusin ini kok nganu kayak Pak Minto buat ngetaran ini lanang suaranya lo jadi song gali gali itu hati kamu gaji sih Pak Iki. Ya malah aku kemarin jahe lho kok iso. Terus ini surah wedok cahyo. Jadi surah montor-montor wong lanang biayi lurui. Kok janji iblis kaya wong batur kabeh. Surah wedok lho Pak, surah wedok Pak. Aku mau percaya. Surah wedok mula Pak, surah wedok mula. Ini kita wedok ke Pak Suryani, tetep-tetep ke Pak Suryani lagi ya. Harus enak ke wedok Pak. Lho lah ini lho. Pak, wedok. Sita
asih. Lah ya asih ki rondo saiki ning gonmu. Ono karo wong 100 gak gelek. Lho berarti pira? 90. 75 kurang. Oh, diskon ta berarti kuwi. Matahari diskon iki diparani wong akeh. Ono ora ora tau bener. Yo nek ora bener ya ora ora sekolah. Besok sekolahmu apa? Sekolahmu aku yo sekolah wong kuliah lho, Len. Kuliah iki pirang tahun? Kuliahnya 3 tahun, 4 tahun lah. Pinter kok adek iki. Kowe yo kuliah kaya aku pegah. Aku SD, Len. SD ra temen ta? SD iki 6 tahun ora yo suwi aku nek kok kowe. Iya. Jadi kuliah karo SD ini pinter SD. Pinter SD. Aku 6 tahun. 6 tahun SD. Iya, iya. Kuliah kur 3 tahun paling sisine petang tahun opo. Iya. Paling kuliah ya dadine sinden kaya aku niki lho. SD. Dadi opo? Banci no. Alah Gusti Allah, tadi kamu lockdown ini iki. Maksudnya dia enel kena gue trambul. Tolong jamu ge Pak. Nggih, nggih. Aku rapi nak karo Pak Wito iki lho. Pak Minto. Wito golek Wito kuwi tukang geblok, Pak. Lek Minto ki dalang aku. Aku tak kok wis dalang ora penak. Ya, Bu. Nganu sing dalange Pak Wito niku pundi? Pak Minto. Lah menya aku. Pak Wito ki rene no, Pak Wito ki bakal mental. Kayak asmane Pak Minto Darsono Haryo Laksono bojone Banci sedoyo. Kosong. Kowe kok ngomong Banci. Kae kancane kok adike kok. Nuwun sewu nggih Pak. Ya. Nuwun sewu. Ayo. Kok ndi kok? Ning 20.000. Nuwun sewu kurang kok. Ya, penting. Sitaha. Ini kita lihat diri lain yang radio ini ya. Iya. Sinden mana orang? Bisa kau apa tau menungsan ini jadi kau yang sarini suara ini kau dan kau yang sulingan. Ini kau yang sulingan. Kau apa tau? Jadi aku nak nengok tak moro, bosok moro. Kau apa tau mak? Kau kayak tau bosok banyak. Garo banci. Sedah. Antri ya mas. Rupa nih kayak ayu ayu tapi ayu ya. Aku kini duwe wedang. Ayu terus awean. Tapi lo usah mau kayak ngocok lo pegak keronto-ronto lo kayak. Iya keronto-ronto yuk. Apa nih emang sing di rumah, yuk kamar mandi ini kocok. Aku kadung macakan yuk. Ya Allah ternyata tuh ya Allah wajahku tuh ternyata cantik banget. Ya Allah. Makanya tok wong panjak-panjak endi sing ora seneng karo aku. Sopo sing gak kandung karo aku hadiran. Tukang kendang, tukang melodi, tukang ngocok kado ya, kendang ya. Terus mari ngono. Ya Allah Tuhan, ya aku disyukur padamu ya Allah. Tenang aku ngene kok bodiku yo HP iki opo aku iso ngene mari kulo kumedul dodol medul kok terus nangis iki opo opo ananda ngopo iki wis ananda ada ngopo ya kok kok ngene roto-roto ana sosis sego goreng. Mimin min tonna ayo ta ra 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 ra
arep tak sewak golek kuring. Piye? Ayo do Bringosku rembet-rembet wis ana. Biasane ngono. Mosok dapat dadi lanang aku ya ngono to, Pak. Lah lanang gini ya. Lah terus piye? Lah ngawiti. Aku ngene amor sinden lah ya bingung no. Makane aku dadi wedo. Padahal wedo ya yu. Iya. Aku enek bubuke bareng karo yu. Yu langsung ya yu ngene yu Rusia. Ya. Iya, sembi. Saes to. Ayo kita kan. Ndi? Terus ne. Goblok pari. Ora. Iku ndi iki, Bu? Yo, dibabasne. Dilakoni. Kok malah ngono kan, Rek? Yo, alah. Sito ase. Besok kan tanggal 17 Agustus. Iya toh. Apa kamu sebagai warga negara Indonesia yang baik, apa sih mbok siapne untuk memeriahkan 17 Agustus? Alhamdulillah sok ben tuk tanggal 17 sesok ya toh. Kowe harus berbaris sesok kan? Oh, iso aku udah mempersiapkan apa? Duit. Duit apa? Gue bayar bank sesok lah. Sesok iso nggo. Besok itu ada lomba karung baris berbaris terus latihan ada kurung ayo, bisa baris apa? Jangan itu kurang aja ayo baris yang kecil ya, siap nih, ngadu-ngadu ayo sampai komandan nih iya, pak, ini kok komandan siap nih, tangannya ngomong gini ya saya tangannya tegap siap, bro si gila itu siap gini siap itu tegap wong wedok kok e. Ora enak urusane tegak wedokane itu tegak. Nah, aku sedulur dikit ya. Yo, jebul kok. Sikil kok jae. Siap, grup. Siap. Nah, hurrah, grup. Tiga, grup. Hurrah. Eh, iki nyabane opo? Tak krungu. Tak minta krungu. Hurrah. Hormat, grek. Pak Minto ini kolok lho, gak krungu lho, tak sandeng lho. Siap, grek. Hormat, grek. Tiga, grek. Hormat. Ini jadi anak yang nguri ngomongnya jadi kok. Kamu sudah diajari PBB apa enggak dulu waktu sekolah? PBB, enggak lho, aku kamu. Jadi suaranya melontar kok. Pak Minto lho, krungu. Siap. Kayak kamu sih. Hormat, grup. Apa? Kayak lo grup, ganteng pintar cerdas, kowe kok enggak cerdas. Sing topoan kupingku apa? Ambe. Tegak, grup. Berita.
pinter gak ya tegok kok saya tak berhitung berhitung mulai mulai dari pinter tak siapa semua siok grok berhitung hei sate dua tiga ini kok paling ketua lagi berhitung itu adalah 1, 2, 3 nak ya apa sih diulangi anak-anak siap-siap gue murid bukuyu bukuyu umiku susu jarang ya nak mulai berhitung dari buten hari ini. 1, 2, 3, 4 hitung-hitung ini saya ngambil 1, 2, 3, 4 sate, 2, 3, 4 oh, itu ngerti lho kemarin ya, Lek aku ini ngelarang nomornya saya gak ngelak oh, yang ini aku dati guru ngedek kok genep orang di lori setruk saya ngarang sate juga aku ini yuk, ya Allah yuk aku jadi murid teladan di kelas ini aku jawab piye kok sate, 2, 3, kok 4 lho, lho, malah balik, kok piye ngono kene coba wis aku gak kuat dadi gurune mosok muridku kok ngene kabeh lek kok dadi gurune kowe ya apa anak-anak iya guru guru gendeng enggak mesti prayon iki lu guru aja kayak kire iki lho. Masa murid tibali nek ya. Lah rateng kowe. Selamat pagi, Bu. Anak-anak. Ya ampun. Ya ampun iki jenenge pempes lho jane. Iki kelas piro to iki? Kecil. Eh. Guru lu mau tak kantong. Aku lho becek, aku guru kekak kondok. Apa tadi? Kok kayak tawuruh kamu? Ya kamu sebagai seorang guru ya apa menyikapi murid bandel seperti itu? Oh anak aja, emang bu guru tadi habis makan pentol. Kayak kecil ini. Oh kecil toh. Ojo gak bareng cecil ini kok kayak gumo. Ini namanya siapa ini? Ini namanya siapa? Teo. Hah? Teo. Teo gitu. Teo mi. Oh, Teo. Da. Temen gue gak bos. Teo. Cantik ini namanya siapa sayang? Namanya Mucia atau? Oh ya Allah pinter banget. Tadi saya lihat tuh. Lihat apa? Itu yang celananya sobek ada mentik gitu. Oh, aksesoris. Kok mbok pek iki kok gantungan kunci. Sing iki sing seger iki jenenge sapa iki Cahayu? Ora pipit jujur. Iki nyakut ayam kuwi loro bule cilikane lair prematur dadi loro-loro nang medune cekak-cekek. Oh, rumahnya mana rumahnya? Dalam Agung Sumber Gempol. Oh, rumahnya Ulu Agung to. Ya ampun. Kuwi pendoro. Datane tadi ya. Rumahin di ta rumah mana? Tulu Agung. Oh, rumahnya Tulu Agung iji ya. Iya. Cita-cita ini besok naik gede jadi apa dong? Tulu. Cita-cita ya apa kalau jadi bidan, apa jadi dokter? Tulu ini apa lo bu guru? Guru aku elek.
gak bareng ya. Mana? Kurang kita yang Mbak Lucy kaya lo. Iya. Ngerti lo Mbak Lucy wong kan wong ponorogo kaya lo. Iya. Ya ya wes, gitu si Cine, timbangan tegak tegak yang lu. Jenenge iki sapa iki si Cine? Ya iki keturunan Arab lho niki Pak Minto. Irunge iki asli to kuwi. Asli. Jenenge sapa, Nduk? Jenenge, Nduk? Kula sampun mam. Kuwi tri sapa kok sampun mam iki piye to? Sampeyan kudu sabar. Iya sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sampeyan kudu sabar menghadapi murid itu berbagai macam. Iya. Ono sing tak sampe biasane dadi guru. Lah iya. Kuwi berarti nek ngono. Oh, iya iya. Da. Denengmu ta, Pak? Enggak bisa ngomong karo ibu. Hah? Enggak bisa ngomong karo ibu. Ya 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 wis sak seneng sak senengmu sak senengmu rumahmu mana bareng Pak Minto ya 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 wis sak senengmu timbangane aku stres ngene sae jenenge sapa Dok Tayu menik-menik nggih ya Allah menik-menik tenan lho sapa ya perawananku biyen ya Allah perawananmu rupane kaya apa ya apa kaya kala menjing. Jenenge sapa Dok Cayu iki mesti pinter cah iki jenenge Lilis. Oh, jenenge Lilis. Lilis. Cita-citane pengen dadi apa Dok iki cah iki? Apa? Dadi apa iki? Lele. Eh? Dadi lele. Dadi apa tok aja dadi lele, dadi wong. Dadi apa? Cita-citane biasa nek iki dadi apa Cayu? Kayak buku yuk. Oh jadi benci. Kayak pinter. Putrane sinten? Pak Intel. Oh ibu asmane sinten Dayu? Sri Nol. Berarti enek Sri Nol besar Nol kecil bareng. Ya begini sicine ya Allah. Iki ayune motore kok wireng ngene kok pokae. Mripatku kok putih. Putih PC. Ya, iki jenenge sapa Dok Cahyu? Hah? Oh, jenenge laki nggih. Nah, itu nek lanang kuwi laki-laki ngono lho. Nek wedok mungkin nggih. Rumahe mana Cahyu? Blitar. Iso muni F? Blitar. Sepur. Kontrol. Sekolah kok. Terus aku guru kan harus bisa membaca. Tapi yang mana buku lo kontrol? Rel sepur. Kontrol. Bapak nyekel kontrol. Pinter marah-marahnya Pak Minto. Lulus. Biasanya gini tadi apa Dok Cahyu? Jadi dokter dong. Oh dokter. Dokter apa? Dokter hewan. Umpama Mbak Lucy loro ya bisa nyontek? Bisa no. Umpama sing loro ki umpama Mbak Lucy udunan disontek apa nih Dok? Disontek udunan. Oh, ben bajrat dune. Ya disontek sing ora udune kok ya. Umpama Mbak Manohara, loro untu sing disontek. Tak sontek untu. Pinter. Umpama loro matane. Yo matane tak sontek no. Matamu dhewe kuwi. Kok ya pinter-pinter kok. Nah, iku yang siji. Sing iki jenenge sapa Cahyu? Widya. Oh, ya Allah pinter. Kaget aku jatre. Aku dadi guru setruk kenal iki. Berbagai macam murid kok sapa yang ngene iki. Jenenge Mbak Sopo mau? Widya. Aduh, jadi mek kucing ben amuni kok. Cita-citanya jadi apa besok Dek Nek Gede? Jadi bu guru. Oh jadi bu guru kayak, eh jajah ya Allah, jajah.
Ya wes. Wes. Bisa. Tembangnya dibatas ke pundutan lagu. Jadi setelah itu? Betul. Agam Bukangnya Klos Genda Keluarga Tadi Nyun Gending Caping Gunung Seuning Langgam Ali-Ali Katur Kiminto Garsono yang pentas saya 8 berat wayang kulit. Dengan ini minta saya tembang atau gending atau lain Ngelabur Langit Rembulan Pamer Tujuh Tembang Tuhan Gending saya akan tunjukkan kepada Sekar Gadung dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas dengan baik. Amin. Dan terima kasih dari saya Mas Lukio, Mas Gawer, Sangking Pari, Kediri. Kendalu Pak Minta Darsono yuk lagu Gubuk Asmoro Tuku Ketan Neng Prapatan ya. Salami Pak Supar Bangkok, Pak Samsudin Rintang-Rintang Bante Kudus Kru 35. Salamnya Pak Sumari Mojono Ayah Mokidi Paku Saking Pak Samidi Bulerjo Kawedusan. Ya, tembangi Mbak Lucy, Mbak Manwara ini kumpulannya Caping Gunung Kalian Sri Guning Kalian Langgam Ali-Ali Menjalan Pilih Salah Setunggal Pulutan Saming Kang Mengkugati Sri Guning Rumien, ya, di Pontanya, oke iya, di garapan, ya Tolong aku ngerawat, betul, ya ya, kayak apa? Sri Huning, dados. Sri Huning, Gusti Ketuhan, lakukan Thank you.
Oh,
Darsono nyuwun lagu bojo anyar. Menika sampun katur kayang gubuk asmoro. Salame Pak Wo Nggopur, Pak Wo Puput, warung Pak Wo Puput. Kaugi pertanian, ugi salame kagem Mbah Bayang Kotok Brenggolo, RW 7 Ploso Klaten Kediri. Kendalu kagem Ki Dalang Minto Darsono nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi kaya bojo anyar. Salame kagem warung kopi Pak Sugeng, Pak Warsito, Mas Arif Kopi Lor Pasar Brenggolo, ugi Pak Lang Soto lan Pak Jarot Mantri. Grup RT RW 7 Brenggolo. Seh Gandul Mantri Pasar. Wah, ya luar biasa. Kaya apa? Disepati nyuwun gungen penjane Mbak Pimpit dan Jemenang. Sepotong Mas. Yo. Wilujeng dalu Mbak Pipit. Nggih, wilujeng dalu. Nah, iki ana pundutan sangka penggemar berat Sekar Gadung. Diaturne coba iki pundutane nganggo tembang alusan. Coba aturna cara sing ngersake tembange Podang Kuning nganggo bawa ae. Ugi katulik yang mengkugati penjaringan ikun Bompo Haji. Iya, Bompo Haji, iya, iya, maaf. Nadian wujud demo paksi Nadian wujud ting wong mong paksi kaya apa ngayu? Nggih, nggih.
Mbak Lucy ben ngancani aku. Mbak kula mawon. Pas semua. Betul anange lho, Pak. Bakas sapa ayo, Dimas. Ya. Isu awan niku mak wis ora krasa. Mbak Pipin, Mbak Manu, hari yang sama untuk para yang terkenal Mbak Pudang Kuning. Duh,
iki ana berita kehilangan wujuding dompet warnane coklat. Sing rumangsa kehilangan dompet monggo saged kabur. Nggih, saged kabur mriki nggih, Pak. Nggih, monggo. Kita betane mawon. Nggih, niki sing kehilangan dompet dinten nggih. Menawi mriki mengke sing lanang, nika mengke nanu tak bojo. Lere gembes dhuwit. Menawi sing wedok dadi dulur kula. Nggih, matur. Nggih, muga-muga sing sing duwe niki jodho kula nggih, Pak. Nggih. Kok sing hampir sani sine napa niki? Nggih. ATP-ne nek dak delok. Saiki gore tang nom ora nek kapane. KTP-ne. Duit lho, Pak. Ibu, lha iya. Duit 2000 nang iki lho.